Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waosan cariyos cerkak kanthi irah-irahan katresnan kanca sejati anggitaning donan ing sawijining désa cilik ing lereng gunung. Ana bocah loro jenenge Bima lan Raka. Bima lan Raka iku kanca saka cilik. Padha dolanan sekolah nganti tetukake tetulung ing sawah. Senadyan beda watak, Bima sregep lan tenang. Raka rame lan seneng guyon. Nanging loro-lorone tetep rukun. Saben ana masalah, Bima lan Raka mesti padha nulungi. Nalika Bima tau tiba saka wit gedhang lan sikilé lara, Raka sing ngeterake mulih lan njaluk bantuan wong tuwane. Mula ibune Bima matur, Raka kuwi pancen kanca sejati. Sawijining dina Raka kena masalah. Bapake Raka kecelakaan lan kudu dirawat ing rumah sakit. Amarga ora ana duit cukup, keluargane bingung arep mbayar biaya rumah sakit. Bima ngerti kabar kuwi saka gurune ing sekolah. Tanpa mikir dawa, Bima ngajak kanca-kanca sekolah nglumpukake sumbangan kanggo nulungi Raka. Raka nganti nangis nalika ngerti kanca-kancane padha nulungi, utamane Bima. Matur nuwun Bim, kowe ora mung kanca, nanging wis kaya sedulur kanggo aku. Kandhane Raka karo swara lirih. Bima mung mesem lan mangsuli. Persahabatan kuwi dudu mung dolanan bareng, nanging ana pas nalika susah lan seneng. Aku lan kowe wis janji dadi kanca sejati nganti tuwa. Saka wektu kuwi persahabatan Bima lan Raka dadi conto kanggo bocah-bocah liyane ing désa. Dheweke ngerti kanca sejati kuwi ora mung sing guyonan, nanging sing gelem bebarengan ngadepi lara lan susah.